Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wat tabi'in. Ila hadrat jamil anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada was salihin wal ulama'il amilin wa jami'il malaikatil muqarrabin wa sallallahu hadrati Syaikhul Qadir al-Jailani wa usulihi wa furihi wa ahli baitihi. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم ونفعتهم بالدين والدنيا والآخرة. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغربها برها وبرها، خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا ومشايخنا وجدنا وجدنكم، وإلى أرواح من وقف هذا المجلس، وإلى أرواح أهل القبر بهذا القرية، وإلى حضر الشيخ من زبير، وإلى حضر أرواح مشايخنا ومشايخكم، وإلى أرواح أبينا، وإلى أرواح أولادنا، غفر الله ذنوبهم وثبت الله إيمانهم وتقبل عملهم وجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة بجابة القبول هذا كل سؤال ومأمول ظاهر وباطنا جالبا لكل خير ودافعا لكل شر لنا ولنكم. أن الله يغفر ذنوبنا وثبت الله إيماننا وتقبل عملنا واجعل أولادنا من أهل الخير وأهل التقوى وأهل العلم وأهل الغنى وأهل الاستقامة واجعل آخر كلامنا بقول لا إله إلا الله سلامة حين الوقت في أي ما كان به شأن الله. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wayang kudu lan batal al-wudu'u apa wudu, wayang kudu lan batalake al-wudu'a ing wudu aidon hale maneh apa zawalul akli apa ilange akal. Oleh ilange akal binaumin sebab turu au ghairihi utawa liyane an-naum. Ilan nauma kejaba turu mungkinin kang tetep apa maq'aduhu apa nggon pelungguhane naim minal ardi saking bumi. Wayang kudu lan batal apal wudu'u awat yang kudu lan batalake al wudu'a ing wudu apa masuk kubule adam yen apa demek kubule anak Adam au tuburihi utawa tubure anak Adam minhu saking Adam au min ghairihi au min ghairihi minhu saking almas au min ghairihi utawa mengkono almamsus orang yang dipegang itu.
al-malmus. Jadi termasuk ini perkara sing batal fardune wudu mulai teng riku setunggal niat, terus mbasuh rai, terus mbasuh tangan loro sampai sikut, ngusap setengah sirah, ngusap kuping loro yang disebut dengan sunnah, ngusap tengeriku, basuh sikil loro sampai kemiran loro lan tartib. Saniki bahas wayang kudu al wudu, perkara sing batalno wudu. Perkara sing batalno wudu niku zawalul akli binauin ghairihi. Sing iso batalno wudu nggih menika ilange akal sebab turu atau liyane turu. Di tengriku turu iso nyebabno wudu niku batal zawal akal. Wong nek tilem, tiyang niku nek tilem turu ngorok. Niki jenengan sukani arta nek wis kadung turu tenan iki gak ngarah meleh. Tumpangi tenge kadang-kadang ora ditampani dik sempar. Krana apa iki jenenge turu. Nek ana wong kok tengeriku kok turu, lah kok iki lho berkate ya iki berarti urung turu tapi ketika yang dikatakan tidur niki zawalus su'ur, hilang kesadaran. Wong iki wis gak patok jelas tengeriku krungu gak patok krungu apa sing ana ning kiwa tengene. Iki jenenge turu. Nek nalikane wong iki lagi ngantuk tok, seliyer ngeten iki, selenden kipas anginan sikile sembujung, akhirnya tengerisur rodok-rodok ngantuk sithik, dadak tengeriku meripat iki merem sampai tengeriku awake ndoyong badhe rubah, iki urung diarani turu tapi ngantuk. Batal teraka? Tidak batal sebab tengeriku mboten tilem. Sing batal no wudu niki adalah turu, tapi ada tidur yang tidak membatalkan wudu, yaiku turu sing tengriku mungkinin mak'aduhu. Kados ngeten niki jenengan Jumatan utawi ibu-ibu tengriku pas jenengan niki badhe salat wiridan terus banget ngantuke akhire dadak keturun. Nah pas traweh ngoten niku jenengan keturun anallah hamdulillah nguru. Ngeten iki doang. Salatul jamiah ora tangi berarti turu tenan kan. Ini tidak batalkan wudu. Krana apa? Krana mungkinin makatu. Enggak usah tengriku budal mek wudu tidak wajib. Kranten niku tidak membatalkan wudu senajan turu karena mungkinin makatu. Lah salajengipun tiyang niku kan ngerten nggih. Wong ku urip iki kaya dene wong turu. Jadi tengriku dikatakan tengriku annasu kulluhum niyamun. Ini tasawuf. Wong-wong sing ning donya kita jenengan sedaya niki cara wong tasawuf niku kita niki ibarate niki wong turu. Annasu kulluhum niyamun fa idza matu intabahu. Kabeh wong niki nalikane urip niki ibarate kaya wong turu, nek wis mati iki lagi meleh. Apa itu tidur? Nalikane wong ki urip tengriku dia itu tidak paham, tidak mengetahui, bahkan tengriku gak ngopeni mana yang penting di dalam hidup. Niki turu. Jadi wongku nek tesih urip ngeten turu. Turu apa? Dia di situ didono perkara apik, kadang-kadang tengriku gak nanggage dilakoni. Maka wa idza matu nalikane orang itu sudah mati baru dia sadar. Urip ngoten urip niku wong ki turu kabeh. Contone mawon. Urip niku wajib sugih napa mboten, Mbak? Mboten wajib.
Urip tidak wajib sugih. Ana wong gak sampe disison neraka. Kenapa kok sison neraka ambek malaikat? Kula diisian teng donya niki mboten gadah malaikat. Tidak ada ceritanya urip iku wajib sugih mboten wonten, dan tidak dosa nalikane wong ki dadi didadikan oleh Allah sebagai orang yang fakir. Tidak wajib. Tapi kadang-kadang wong awak dhewe sebagai orang awam niku koyok-koyok sugih niku wajib nggih nggih. Bisane sugih. Ya, yang tidak penting itu penting. Aslinya tidak wajib, rupane pengen sugih tidak wajib, akhirnya oleh pengen tenanan sampai kadang-kadang direwangi bodoni. Direwangi bodoni. Misalnya kadang jenengan nak tumbas blonjo. Niku kadang ribu beras ngomong nimbang gula ternyata tidak ada 1 kilo. Dit saidi. Kena apa jarene pengen nanggake sugih. Apa saja dilakukan, bahkan orang itu yang ngeriku dunya pengen sugih. Temenan kadang-kadang dengan direwangi diwangi korupsi duwe negara sebab ngeriku pengen sugih. Padahal itu tidak wajib. Maka disebutkan tengeriku bahwa innal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Urip niku cobaan apa badan, Pak? Cobaan. Sehat niku cobaan apa badan? Coba saking Allah. Walana bluwannakum minal khaufi wal ju'. Urip iki cobaan. Sehat niki cobaan, loro cobaan, sugih cobaan. Nggih napa ta? Nggih. Ini cobaan karena innal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Semua itu cobaan. Lah kira-kira ujian atau cobaan ini kok bediro. Nek lulus yo munggah kelase. Nek gak lulus yo tambah loro kabeh. Nek ana bocah ning sekolahan iki kok dibedhaki ra iso, nek iso yo munggah, nek ra iso disebut gurune. Nggih napa ta? Urip iki juga coba. Nek nalikane lulus sangka cobaan yo ning kono derajate diunggah no oleh Allah taala. Nek kok ora lulus sangka cobaane pangeran, maka di situ tengeriku tetap tengeriku ono hisabe, ono azabe. Urip niki cobaan, sugih iki cobaan, aja ora cobaan. Wong tapi manusa niku nalikane diuji karo Gusti Allah Subhanahu wa taala, akeh iki luluse nalikane diuji lara napa kepenak? Dilapa. Wong niki sakit eling siji napa? Mati. Nggih napa ta? Ana wong teng riku piyambakipun dadak niki darahe munjuk sampai teng riku digotong, mripate ketap-ketap tok, tidak badannya tidak bergerak, digone rumah sakit ngriwok. Kira-kira sing dipikir napa niku? Mati. Nggih napa ta? Sing dipikir mati mesti nih. Ini coba. Ada ingat mati. Allah ngono lho, Mbok. Aja udah aduh yo larane ngene caca. Yo timbangin aku lara mati cah, mesti sareng rasane lara. Aja ngono kene apa ta? Ning kono maca Allah ngono lho. Dia ingat Allah Subhanahu wa taala. Wong iki nalikane eling karo Allah, kadang nalikane digawe awak ra patok genah. Wong yang kedua, fakir niku cobaan apa ten? Cobaan. Wong nek gak duwe, iki kadang-kadang oleh ngibadah iki serondok sregep. Waqiah diwaca, salat duha diwaca, jamaah serondok sregep, qobliyah ba'diyah dilakoni,
baru sholat ngantiku ya Allah, Allahumma ya Allah, Allahumma rizukna ya Allah, mungkin jenengan pangi rizki Gusti ingkang halal, ingkang kathah berkah Gusti. Sebabnya apa? Sebabnya ndek niki urung patok pena. Yo gelem donga ning gone Gusti Allah, sebab dia itu hari ini dalam keadaan sangat membutuhkan dan dia dalam keadaan fakir. Jamaah budal sih ndonga ning gone Allah tenanan. Salat bengi dilakoni. Sebab napa? Sebab dalam keadaan duwe kajat. Rupane apa? Rupane pengen duwe. Tapi ketika orang itu sudah kaya, nggih, wong nek kaya, mobile sae-sae, kotelu, sawai patang bau, omahe wapi, sepeda motor cemawis, duwe ana kira-kira jamaah sregep napa boten. Kadang-kadang orang itu kalau dicoba oleh Allah, awak sehat apa-apa ana, kendaraan ana, duit nyekel, kadang lali karo Gusti Allah. Awak dhewe ngeten iki potongan-potongan rapat di dhuwit lho. Potongan rapat di dhuwit sehingga kadang isih sempat ngeleset bidane langgar melu jamaah. Sempat ngeleset langgar teng riku ijek melu kegiatan-kegiatan ngaos. Soalnya apa? Ape tahun barunan, ape liburan apa? Ganti dhuwit, Pak. Nek dhuwit akeh, budal, Pak, liburan ning Bali, nyewa hotel mulai tahun baru. Wong sugih. Ngerasano hotel sesuk lho dienggo jagane mangan ono, alhamdulillah. Timbang tengeriku jamaah. Orang-orang yang tengeriku saya katakan wong iku lulus saka ujiane pangeran nalikane dicoba sing ora patok genah. Nek wongku dicoba kepenak, duwe akeh, sekali lagi kendaraan ono, awak sehat, terus tengeriku awake isih enom. Ya tengeriku jelas tengeriku bukan ngeleset jamaah maghrib isya subuh abot nggih napa boten. Maka dikatakan orang itu biasane sukses dalam ujian, lulus ujian itu nalikane kiyambakipun dijadikan oleh Allah tengeriku urung patok genah, awak loro. Kadang itu menjadikan orang iku cangkeme gelem umime Allah ambek nyekeli tasbih. Nalikane wong iku dijadikan oleh Allah biasa, ora patok sugih sumum ngeten iki, alhamdulillah isih nyempatno gelem jamaah maghrib, jamaah isya, jamaah subuh. Syukur kadang cek gelem nyempatno ngaji. Kenapa? Karena di situ mereka itu mau kemana lagi wong keadaane koyo ngene. Maka dikatakan bahwa di situ kadang-kadang keronten wong niki nalikane dijadikan oleh Allah dia hidup. Iki koyo dene wong mati. Justru yang tidak penting itu seolah-olah menjadi penting. Cara Gusti Allah, makanya saya katakan sekali lagi, cara Allah Ta'ala sugih itu tidak wajib. Harapan kita itu apa dalam hidup? Arep-arepe awak dhewe nalikane urip niku mati dalam keadaan mendapat ridhone dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mati dalam keadaan bisa mengabdi kepada Allah Ta'ala, dan mati dalam keadaan tidak meninggalkan sholat, dan mati dalam keadaan husnul khotimah. Sudah itu. Ora ono to niku. Harus kaya, harus jadi pejabat. Tidak ada kewajiban seperti itu. Dan kadang-kadang kita sendiri itu, makanya kita sendiri hal yang tidak penting itu kadang-kadang hidup kita menjadi suatu hal yang penting. Lebih mengutamakan urusan-urusan yang tidak penting, kayak masalah urusan juga. Justru kadang menomorduakan hal yang penting, yaitu pengabdian diri nenggone Gusti Allah. Tapi nek wis mati, Rasulullah nyamun faida matu intabahu, nalikane wis mati lagi sadar iki cah gebiyen ya, iki ganjaranku gebiyen nalikane aku sholat isya jamaah, ganjaranku nalikane aku ngaji, aku maca Allah ketok kabeh nalikane wis mati lagi sadar. Maka tengriku
Sekali lagi, jadi wong urip ngeten iki kita jadi orang awam. Kadang-kadang sekali lagi hal yang tidak penting itu kadang menjadi sebuah penting dalam hidup, yang penting kadang dilupakan. Apa yang penting? Yaitu menghamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Wayang kudu masuk boleh tengriku wayang kudu lan batalke al-huda itu apa masuk kubul adamin apa demek kubul adam anak adam autubur. Yang kedua, sing batal wudu demek kubul dalan ngarep atau dalan nguri. Jadi oleh demek iku berarti karo telapak tangan. Nek jenengan duwe putu cilik umpama cah lanang tengriku dadak bado adus. Udo bocah niku dadak kesenggol astone jenengan tangani kita, tapi yang kesenggol niki adalah gerak empek, maka tidak membatalkan wudu. Dah cilik mbah melayu-melayu udah terus kesenggol niki jenengan, maka itu tidak batal. Karena apa? Karena yang membatalkan wudu ini adalah tengeriku yang disebut masun. Masun itu demek itu dengan telapak tangan. Demek masuk kubuli adamin autuburihi, demek kubuli anak adam autuburi minhu au minuri bibat ini rohati oleh demek mau kelawan jerone epe-epe. Jadi ini demek. Jadi sekali lagi ono bedane nek tengeriku demek kubul atau duburnya anak adam iku karo epe-epe. Nek berarti nek gegere epe-epe tidak batal, tapi nek demek wong lanang atau antara laki-laki yang perempuan yang tidak mahram iki tersentuh kulit dengan kulit, iki hukumnya batal, ora hanya sekedar epe-epe saja. Bibatin rohati kelawan epe-epe. Lah sekarang orang itu gini, lah umpama ana wong demek lanang karo wedok, ibarat tengeriku cara putu ponaan. Ngertos putu ponaan jenengan? Ngertos. Jadi tengeriku putu ponaan cilik atau putu ponaan wis rada cilik atau wis gedhe. Putu ponaan niki batalna wudu napa batal? Batalna wudu. Putu ponaan niku berarti anake misana. Gini betul. Itu putu ponaan. Itu kan hukumnya tidak mahram. Jadi nek ana putu ponaan niki berarti tidak mahram, sehingga umpama tengeriku putu ponaan kok tengeriku wis gede, maka ini tetap membatalkan wudu. Dibutulil asobi'i kabiran aw saghiran. Lah saiki demek wong lanang liya yang tidak mahram apa ngenteni kudu sunat? Mboten, Mbah. Nek masalah urusan kudu sunat berarti nek urung sunat berarti niku nang urung batal no. Wah nyoro ngeten iki. Nek ana wong gak sunat, enten apa mboten wong tidak sunat itu? Enten. Tiang-tiang Cina niku kan mboten sunat iki napa mboten? Lah umpami ku terus jenengan blojo demek ngoten niku batal apa mboten? Batal. Lah urung sunat. Ya tetap batal. Karena apa? Standar daripada tengeriku batale wudu, laki-laki yang batalkan wudu iku ra kok kudu sunat lan orane. Terus piye batasane? Batasane adalah tengeriku fi madinnatis syahwat. Artinya apa? Nek bocah iku wis cara nyahwati, nek cara kene sekitar umur antara 6 tahun antara 7 tahun, iki cek rong sunat, cek urung wis bar sunat, iki wis batalno wudu. Ngoten. Niki masalah batal wudu ora kudu ngenteni wah lah rong sunat ora apa-apa. Padahal bocah wis gedhi, wis kelas 4 urung wani sunat. Dadak tengeriku kalian jenengan iku demek wong mbah putu ponaan wau papat emi urung sunat, akhire jenalah cah cilik wae urung batal wudu. Lho ora iso. Karena apa? Karena tengeriku standar daripada membatalkan wudu bukan tengeriku sunat dan tidaknya, tapi tengeriku adalah madinnatis syahwat. Artinya apa madinnatis syahwat? Dalam fikih niki ukurannya adalah dikasih rata-rata antara 7 tahun lah, kira-kira seperti itu. Walau walatihi min ghairi bibatin rohati bitunil asobi kabiran aw saghiran walau
walau waladihi walau mayitan, senajan iku wong ki mati, dadi demek wong mati nggih niki batal wudu. Mangkane teng riku bab masalah batal wudu senek umpama wong ki mati yang tidak mahram kok didemek tetep teng riku batalno wudu. Teng riku batal wudu walaupun teng rono sing mati. Lah sing wajib wudu sapa ya sing urip. Yang kedua, ya selanjutnya umpama teng riku masalah demek iki sing didemek ambek sing didemek niki padha-padha wudune niki batal. Di batal wudu lah bojo kok batal wudu nggih karena bojo niki boten mahram. Kakak wong bojo berarti dijak turu wae oleh kok batal wudu. Ya iya, krana apa? Krana bojo niki boten mahram. Makane keranten tidak mahram maka boleh dinikah. Nek teng riku kok ibarat teng riku kok ora oleh dinikah berarti mahram. Nek mahram berarti tidak boleh dinikah. Nah mahram niki ngeten panjenengan paham. Mahram niku wonten kalane teng riku sebab ana unsur hubungan darah, terus riku malih ana unsur karena berhubungan kalih masalah kemertuanan. Makanya kula sering matur ten jenengan, nek jenenge mantu niki mboten batal wudu. Lah isih nom Kak, iya. Jenengan iki gadah mantu umuran berarti umur 30 atau umur 17. Jenom lah anake tiyang sanes iya jenenge mantuku anake wong liya to yu. Nek anake dhewe jenenge gak mantu. Lah ngoten niku batal wudu mboten. Dadi sing bapak-bapak dhe mantu wedok senajan wayu ra kaprah, wayune jere ayune wong sakene iku tetep teng riku ndak batalno wudu. Semenoga sing ibu-ibu mbah duwe mantu to putu mantu tetep teriku umpama kok giyantenge ra karuan sakedhah mulya nomor 1 ya tetep tidak membatalkan wudu. Oke. Akhirnya pun ngeten. Lah, memang itu mantu saiki nek wis dipegat Kak. Dipegat terus gak dadi rabine, anak jenengan rabine. Apakah di situ tetap membatalkan wudu? Tidak. Jadi senajan wis pegatan ora dadi sing teng riku mantu pun rabi malih, sing lareh pun rabi malih, selama di situ mantu tetap ila yaumil kiamah sampai mati pun tidak membatalkan wudu. Makanya umpama kok teng riku bodo-bodo ngajak salaman jenengan, cek niku bekas mantu utawa isih dadi mantu nih tetap tidak sampai membatalkan wudu. Krana apa? Krana teng riku mantu. Apakah cukup mantu boten? Jadi sampai teng riku umpami mawon. Lah putu mantu nggih sami. Jenengan niku gadah putu. Putu tenan lho nggih, mboten putu angkat. Terus ternyata putune jenengan niku kawin. Maka itu juga termasuk mahram. Mangkane umpami wong wedok iki isih nom, umpami mawon umure sing ibu iki isih 45 mbok 50 kan isih nom to Bu. Terus teng riku mantune ibarate umur 37. Nggih, ora dadi karo anake, dadi terus karo mertuane yo gak oleh. Kranten napa? Lah Kak wis padha senenge wong kono wong jaba wong anakku yo mati akhirnya tarapi dhewe. Yo gak oleh. Soalnya apa? Itu masuk bagian daripada mahram yang tidak boleh dinikah. Dan senajan ning gone ati duwe rasa seneng sebab mertua nom mantu juga padha-padha nom. Itu masalah mantu. Yang selajengipun ana unsur teng riku pernah jenengan susoni. Ngeten. Ana anake tanggane nggih
ana jenengan iku ibarate gebien genom iki duwe taun duwe anak cilik terus ngomong karo anake sebelah omah mboke nange mboke teng riku teng sawah utawa mboke blonjo anake nuwange ketelak jalomi akhire jenengan gadah larek kono padha-padha duwe baine candhak jenengan susoni alah rana mboke candhake wis nami dimii maka ketika wong iku ngemi anake wong liya sampai ping 3 maka itu menjadi mahram lho ngoten jadi mahram niku termasuk nyusoni anake wong bocah sing disusoni iki menjadi mahram sama dengan Sayyidina Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi niki pernah nyusu tengene Halimatus Sa'diyah ngertos Halimatus Sa'diyah sinten orang yang menyusui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kok ning kono Kanjeng Nabi niki disusoni Halimatus Sa'diyah? Halimatus Sa'diyah niku mboten rondo. Wong wedok sing fakir. Wong Arab niku mboten kados tiyang Jawa, Mbah. Wong Jawa niku wong wedok kan nyusoni anak, wong wedok ngeloni anak, wong wedok umbah-umbah, wong wedok masak, wong wedok ki napa mboten? Nggih. Untungnya aku jadi lanang. Lihat di Arab itu tidak. Ketika ada bayi lahir niku disusono wong tumbas. Tuku. Ketika waktu itu Halimatus Sa'diyah niki tiyange niku mboten gadah wong gak duwe. Niku pawakane ketok kuru ngene mboten. Kuru awake yo besisik. Teng pundi-pundi teng riku pados perenggawean nyusoni niki mboten nonton sing purun. Gak ada yang mau. Kenapa? Karena dia tidak mampu, gak duwe, fakir ning dinding golek buruh nyusoni, wong Arab gak gelem. Akhire teng riku ana suatu hari Halimatus Sa'diyah iki golek buruh nyusoni anak. Akhiripun dia berjalan ketemu kali tiang. Akhiripun iki kayak pergawean iki ono bayi. Tapi ning kono yo statuse ning kene yo bayi iki nyusoni ngene. Oleh bayar iki sampe nalikane nek wis ndi duwe. Akhire Halimatus Sa'diyah purun yo wis ning kono. Wis ngono-ngono lah, sing penting aku iki iso oleh perenggawean rupane nyusoni bayi. Siapa yang disusui Halimatus Sa'diyah? Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Kanjeng Nabi dibawa oleh Halimatus Sa'diyah dibawa pulang. Dibawa pulang lho modele ngoten Arab. Cara ngene dikok ning gone desa dipomongno ning gone desa disusono ning desa. Di pertengahan jalan ada hal-hal yang sangat menganehkan. Ketika lewat tengeriku nigune pohon iku ndilo ulo salam nggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam senajan Kanjeng Nabi dalam keadaan masih bayi. Mungkin padha malih tenggere watu-watu itu dengan suara yang lirihnya mengucapkan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun jajal ana wong gendong bayi anggrono watu wit iki padha ndiluk padha mengucapkan salam. Kira-kira wong Halimatus Sa'diyah iki nggih wedi. Iki yakin bayi yang saya bawa ini bukan sembarang bayi. Akhirnya tengriku napa niku Halimatus Sa'diyah niki pulang delalah cekak ause sehingga sampai Kanjeng Nabi ini selesai nyusoni ini yang menyusui adalah Halimatus Sa'diyah. Makanya kalau kembali lagi bahwa tengeriku nyusoni bocah ini menyebabkan orang iki menjadi mahram. Nek bojo Bu, Mbah, Pak, niki angger tengeriku nggih nek bojo niki kekuatan hukumnya niki ora koyo mertua. Jadi nek mertua iku dadi ya mertua, wis ora dadi ya tetep
mertua. Jadi ya tidak membatalkan wudu, ora dadi ya tetap tidak membatalkan wudu sebab tengeriku mahram. Tapi nek bojo niki sampai kapanpun ini tidak bisa menjadi mahram. Nek ana wong kok dadi mahram kok dadi bojone, justru pernikahannya itu tidak sah. Wayang kudu lan batal apa wudu iltiqai basyarati rajulin wa imra'atin kabiro ini ajna kabiro ini kang tuwa karone ajnabiya nabiya ini kang liya karone bila hailin kelawan tanpa aling-aling. Jadi syarate wong wedok nyekel wong lanang membatalkan wudu satu adalah oleh nyekel bila hailin. Yang kedua hail niku aling-aling, Mbah. Ana hailun, ana satirun. Nek hailun niki teng riku aling-aling kados ngeten iki. Ngeten iki jenenge satirun, jenenge satir. Nek hailun umpama plastik itu tetap dikatakan hailun. Jadi nek ana wong iki demek bojone kok dilemeki karo plastik, tetep boten batal wudune. Krana apa? Krana tengeriku ana penghalang. Tapi nek ana wong wedok salat kok salate iki umpama kok nganggo plastik. Dadi kudungan terus jobaan tok sikile ketok rukoe plastik ya gak sah senajan tengeriku wis nganggo tutup krana aurate niki tesih ketinggal. Niki dalam masalah aurate wong wedok. Mangkane wong wedok niki nek salat niki aurate napa rambute niki kedah ditutupi. Umpami niki iket niki ampun sampai ikete nutupi bathuk sehingga ketika orang perempuan itu sujud sing disujudi bathuk sujudi ikete. Jadi kudu ngeten iki dibuka saithik tapi rambut boten ketinggal sing digunakan sujud niki adalah bathuke. Yang selanjutnya teriku masalah-masalah aurate wong wedok nalikane salat. Siji bathuk seluruh anggota wong wedok ini adalah aurat kecuali wajah dan kedua telapak tangan. Mangkane tengriku sekali lagi nek ana wong wedok niki salat nggih dadak wonge cilik rukoe gedhi. Ngertos jenengan wong cilik, wonge cilik ndek dadak nganggo ruko gedhe wonge gedhe dhuwur lemu. Kira-kira dadak tengriku dienggo, kira-kira wonge diuntal ruko napa mboten? Mlebu. Akhire raine niku nek dienggo niki rambuté ketok. Karena apa? Kegedean ruko. Kalau sampai rambut itu kelihatan, walaupun itu sedikit, tampak ketika sholat, maka tengeriku sholatnya wong wedok tidak sah. Makanya sering kromatur niki badhe poso, badhe poso. Tentunya di situ banyak hal sing jenengan menjadi nopo niki persiapan di bulan Ramadan, termasuk sering kula matur tengriku siji posone sing urung pernah dikodoi nggih nang dikodoi. Mungkin jenengan nek umpami ngertos tanggane nyuwun sewu dadak rukoe niki wis mulai amoh, kula sering matur ngeling jenengan ana wong gak duwe tapi kok sregep salat, rukoe iki rupane ya bener ya suci. Diarani putih ora putih, diarani ireng gak ireng. Rupane rapat jelas. Nggih enten kan? Wong ya sregep. Wis wong sregep tapi rukoe tengeriku kadang-kadang nyawangku wis ora layak. Umpama kok jenengan peduli membelikan rukoh tiang niku, dadak rukoe dienggo salat, setiap wektu salat jenengan asal ganjaran yang sama dengan apa yang dilakukan oleh orang itu. Jadi umpama yo rukoh wis ketoke iki wis rupane wis ora cetha, ireng ra ireng, putih ra ireng, iki tak bukokno nggo persiapan sok nek ape Ramadan nggo. Ya ji matur suwun mbok rukokno. Nek numbasno nggih ra disae, Mbah. Buka rukoh rega 35 rong dina ngebir ora dienggo. Nek jenengan rukoe rega 200 paling ora kono rega 150, dadi wonge nganggo niki semangat.
Nek jenengan rukoe 200 kono mbok ruko tukokno 35 Ramadan urung bar iku angger dienggo wis padha nglinting kabeh. Sing ruko sapa yu? Iku lho tukokno kaji ada. Maka tengeriku ruko 100 150 toh 100 munggah. Nek sae wonge nganggo terus jenengan dhuwit 100 150 angger wong iku salat jenengan oleh ganjaran sebab jenengan memberikan ruko yang digunakan untuk salat tiang niku. Nek umpama jenengan nukono 5 iku yu 1 2 3 4 5 umpama rega 100 lagi piro 5 berarti 750 jek ngatasi duwike kena wong siji jenengan akan mendapatkan pahala yang sama dengan orang yang melakukan sholat. Penak niku padha karo jenengan gak krasa oleh kiriman ganjaran sebab jenengan tengeriku yang disebut dengan jariyah. Alai mawon tengeriku nyawang tanggane iya cah karepe iku ya karep tapi kadang sing duwe ra ono. Sajadah yu tak sawang mulai geben anak TK sampai saiki anak iku wis mantu kok ora saling-saling. Nek sing siji iki jamane kono sajadah kanggone sapa? Kanggone petinggi kae lho. Wis tipis ning kono tukokno. Iki nggo ya nggo salat. Ya ji matur suwun mbok tukokno. Ketika orang itu memakai sajadah jenengan tengok-tengok ning omah karo turu wong tahajud jenengan oleh kiriman ganjaran sebab sajadahe didamel nglakoni salat. Nggih napa ten? Penak niku. Malih teng riku jenengan ana saja riku delone ronge ning kono wis nglinting bolong-bolong kene rokok nyawang le yo niki iki dimelek tukono teng riku sarong. Ketika sarong itu dipakai wong ku salat wong sing nukono sarong oleh ganjaran wong ku nalikane nukono sarongnya dipakai untuk salat orang itu mendapatkan ganjaran yang sama dengan orang yang melakukan salat. Iku jenenge sedekah jariyah. Maka diwatakan tengene dhewe ulama ahabbul ibadi su'ahabbul ibadi ilallahi ta'ala anfa'un nasi linnas. Ngamal sing luwih disenengi Allah Ta'ala inggih menika anfa'ul linnas, memberikan manfaat kepada orang lain. Jenengan nyenengno wong iso urip iki bisa memberikan kemanfaatan orang lain, itu adalah cita-cita hidup kita. Lah carane nyenengno piye, Kang? Memberikan manfaat kepada orang lain piye? Kalau memang di situ orang itu punya harta, duwe donya, duwe bondo, maka bersedekahkanlah dengan harta yang kau miliki. Yang kedua, tadi sedekah ruko, sajadah. Iket-iket sing wis rupane iku wis pirang-pirang taun nyawang uga-uga iki sesuk atau kau iket ning pasar Bangilan nggo ya tak gone oleh ganjaran regane 15.000 jenengan oleh ganjaran angger dinggo oleh ganjaran apa meneh teng riku ape Ramadan jenengan niate sun ning kono ditinggali donya mbokku, ditinggali donya pakku. Teng riku jenengan aku tuku rukoh, aku tuku sajadah, tak kekno wong-wong ganjaran tak tujonane ngono. Pak mbokku sing wis mati, bojoku wis mati, wong-wong sing mati jenengan niate oleh kiriman ganjaran cara pegawe padha karo oleh pensiunan. Pensiunan iku ora mergawe tapi tetep oleh bayaran sebab anake open ning gone wong tuane. Oleh ganjaran ngoten niku. Berapa ganjarannya? Mas saya katakan tadi, ape bodo nukono wong satanggane sing gak duwe-duwe. Jadi orang yang sugih ku gak usah diiri. Dia ora betukono ta yo. Rupa ngono kok kono mbok kae aku gak iki mono kanggo wong sing ra duwe. Kowe sugih aja pengen aweh-aweh weke oweh-wehane wong tapi nek iso ya nukono. Ngoten tugase wong sugih niku. Maka saya katakan ahabbul ibadi ilallah taala
anfa'ul linnasi anfa'un nasi linnas. Cici nek di duit loh ya. Kalau tidak punya harta, maka jika kita tidak punya harta, kok duit tenaga, maka berikanlah sedekah dengan jika punya harta, sedekahlah dengan harta. Jika punya tengeriku kita itu punya tenaga, sedekah be tenaga. Ambek tanggane entengan. Dadi apa-apa ora buru duit tok. Yo ana apa aku terno pijet yo ning ndi kono lho ning niku santren. Ya wis diterno rek. Ngono ku lho, ditero pijet ambek tangga niku teke dhewe bisi 20.000 iki kadang-kadang isih mentolo nampani. Maka kita itu kapan iki tukono bensin 20.000 ya gak usah nanggo dhewe wong kene kono wae. Jadi sekali waktu itu kita bisa idkhalus surur yang nang wong liya, ini adalah bagian daripada ibadah. Jika kita punya tenaga entengan dadi wong, kok pirang-pirang dina ning kono gak ngetok, gak jamaah ra ono ngaji ra ono tahlilan. Mbade siraku mumet pirang-pirang dina. Lah terus piye gak priksa ora ndek duwe. Piye muga tak persana ya gelem, muga aku sing bayari budal nang nggone mantri, budal disontekno. Mari lho akhirin jenengan oleh ganjaran ji soben iku ya nek wis mari soben tak bayar ora usah yo gak usah. Iki jenenge anfa'ulin nas. Orang yang baik adalah orang yang bisa berbuat baik nyenengno ning nggone wong liya. Tapi aja diwale, aja aku sing nyuntekno kebiyen menawa saiki mbuh mati mbuh urip. Aduh, ngene akhirat ini lara ki mboten. Aja kuwi lho saiki ngono, aja aku ge biyen. Waduh, tak meno tak goncekno, tak suntikno ning gone mantri, ning gone dokter. Munggah aku gak open karo kowe. Kowe mbuh wis paling saiki 100 dinane. Saiki nek macem-macem karo aku. Aja yo aja ngono. Karena apa tengriku? Enat qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'u adza. Kira-kira wong sidikono atine lara mboten? Lara. Kudu diilmoni. Dadi tengriku yang lalu biar berlalu, melakukan kebaikan jangan terlalu dipikir, aja kok diumpah-umpah. Kadang tiang kan boten, ojo anakmu kipian sing nyangoni aku, kadang kue ranti sarapan ke zaman melarat aku sing ngopeni saiki sugih saja ita wong, ojo ngono. Kebaikan-kebaikan yang telah jenengan lakukan jangan sampai bisa menjadi sebab orang itu sakit hati, sebab diungkit-ungkit. Ngeten iki dia diilmoni. Yen boten. Iki pentingnya ngaji seperti ini. Maka qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'u adza. Mungguh kebiyen wong Jawa kan ketenadung watine muangkel. Mungguh kebiyen lho ya. Ngene iku aku ra open anake budal tak sangoni, jaman urung di sepeda tak silai sepeda, kadang niku aku ra ndek dhuwit saithik tak sangoni. Munggah aku gak open saiki mbuh iso ngaji mbok ora, saiki mbok iso sekolah mbok ora. Kabeh iku Gusti Allah. Sebab Gusti Allah nurunno ning gone nulung wong iku kelawan tangan-tangane jenengan yang ringan. Ojo kok mungguh ojo aku. Koyok dia adalah Tuhan yang kedua setelah Allah Ta'ala. Tentu, paham nggih? Jadi di situ anane wong iki jenengan terno sunte, anane wong iki jenengan openi gak duwe jenengan kirim, ora ana dulur gak ana apa-apa. Ini adalah salah satu cara Gusti Allah menggerakkan hatinya orang itu sehingga orang itu iki jenengan openi. Hakikatnya yang memberikan makan sing kei sangu, sing nulungi adalah Allah Subhanahu wa taala lewat tangan-tangan kita. Niku cara kita menyikapi di dalam masalah kita bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya saya katakan tadi, kabeh wong urip iki adalah sugih ya coba, melarat ya coba, sehat ya coba, lara ya coba. Tapi kadang orang itu seringkali lulus dalam cobaan ketika wong iki uripe ora patok genah.
Nek wis kena nggih ngoten niku mentang-mentang karo wong. Makanya perlunya kita ngaos, perlunya kita ngertos hukum iki ben supaya ati awak dhewe iki duwe rasa tawakal ning gone Allah taala, duwe rasa tulung tinulung ning gone manusa. Karena apa? Khairun nas anfa'uhum linnas. Nek pancen teng riku umpama siji wong iki kiyambakipun teng riku donya ora duwe, ape sedekah ilmu ora iso ngaji, terus ape sedekah tenaga yo teng riku wis tuwa. Satu, setidaknya cangkeme aja sampai nglarakno ning gone atine wong liya. Paham jenengan? Wis wonge melarat, wonge ra pinter, wonge ra ndek apa nek omong nyelekit, ada seperti itu. Karena apa? Hal-hal yang seperti itu kita harus hindari. Karena apa? Itu adalah bagian daripada jihad, dan bagian daripada tengeriku urip nganggo tatane agama. Salajengipun pun bila hailen ila dufran basaran au saron tawa rambut. Jadi perkara yang tidak membatalkan wudu nalikane didemek niki adalah rambut sama ku. Jadi nek ibarate ana rambut diketok, rambute wong wedok kok didemek wong lanang yang tidak mahram, ini tidak membatalkan wudu. Nggih niki ulah Rejab, sebentar lagi Rejab ruwah poso niki. Rejab niki cara wong mergawe niku mulai ijir, mengke nek ruwah niki mulai nyiram, Ramadan mulai tengeriku persiapan panen. Mugi-mugi jenengan sedaya di umur-umur ingkang sampun sepuh-sepuh, di sisa umur niki mugi-mugi jenengan paringi sehat wal afiat. Mugi-mugi tengeriku jenengan paringi rezeki ingkang berkah, rezeki ingkang kathah, entengan dadi wong, entengan dadi wong, rezeki ingkang kathah halal barokah, sehingga tengeriku rezeki yang diberikan oleh dumateng Allah dumateng panjenengan sedaya, umur yang diberikan Allah kepada panjenengan sedaya niki menjadi umur yang berkah, menjadi rezeki yang berkah. Sok ben jenengan saged nitik nalikane sowan ing ngarsane Allah taala. Amin rabbal alamin. Maula ya sholli wa sallim da abada ala habibika khairi khalqi kullihim